enten sekawan wulan ingkang dipun haramaken, enten sekawan wulan ingkang dipun sucikaken. Nggih, sik. Sok-sok niku wong Islam piyambakipun boten apal wulan-wulan Islam. Enten. Wong Islam nek gak apal wulan Islam niku terus pripun? Angel. Gampang Masehi nggih. Nggih, nek gampang Masehi niku lek apal wulan Masehi niku sosok duwe setoran masalahe. Sok-sok lho niku kula mboten suwudon. Nggih. Lah, padahal nggih, nek wulan Jawa apal nggih? Apal. Nggih. Nek wulan Jawa niku sik dhewe niku sasi Sura. Sura niku nek teng Islam Muharram. Bar Muharram, bar Sura Safar. Safar niku nek teng Islam Safar. Bar Safar mulut kok iso dadi mulut ki piye wong asline nggih niku Rabiul Awal. Lah dening para ulama riyen mulang wong Jawa niku ora rada angel. Wong Jawa niku bangsane kon muni rada dawa niku angel. Wong jenenge Abdullah mawon celokane Dul. Ngoten. Niku jenenge Abdullah celokane Dul niku ora senengane nyingkat. Lah akhiripun panggih penemu bilih wong Islam niku kon ngapalke Rabiul Awal angel mula digandengne kalih Rabiul Awal niku kelahiran Nabi mula dipun ajari maulid. Ning kon muni maulid ku ya angel akhire dadi mulut. Nggih. Bar mulut niku mengke bakda mulut maknanipun kon Rabiul Tsani niku ya angel akhiripun gampang ngampangan bar laire Nabi. Ya menika napa? Bakda mulut. Bar bakda mulut Matil awal niku asline Jumadil Ula napa Jumadil Awal. Wong Jawa ya angel Jumadil Awal. Kete Matil awal. Bar Matil awal, Matil akhir niku jane Jumadil akhir napa Jumadil Tsani. Angel pokoke Matil akhir. Bar Matil akhir Rajab nek teng Islam Rajab, bar Rajab niku ruwah nek teng Islam Sa'ban, nggih, bar ruwah poso, bar poso Sawal, bar Sawal Selo, bar selo besar. Lah bar Sa'ban niku enten Ramadan, enten Syawal, enten Dzulqa'dah, enten Dzulhijjah. Dalam wulan-wulan Islam niku Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Tsani, Jumadil Awal, Jumadil Tsani, lajeng enten piyambakipun Sa'ban, enten Rajab, enten Sa'ban, enten Ramadan, enten Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Lah saking 12 niku enten sekawan niku wulanipun Allah ingkang dipun sucikaken dening Allah. Nggih. Enten wulanipun umat Islam niku jenenge Ramadan, enten wulane Nabi niku jenenge Sa'ban, enten wulane Allah niku mengke enten Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab. Nah, ngeten. Mila kula jenengan mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, nyucikaken Allah Subhanahu wa taala nggih kula jenengan kedah mulyakaken napa ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Nek Allah niku piyambakipun mengharamkan, memuliakan nggih menika sekawan wulan Selo besar Sura Rejab kula jenengan nggih ngoten. Memuliakan niku maksudnya napa? Bila Allah Subhanahu wa taala ngeten. Dadosaken sekawan wulan niku sakral. Sakral niku maksudipun bilih sekawan wulan niku dipun sucikaken niku wulan-wulan suci. Nek Ramadan niku mboten wulan suci malah. Nek mulam Ramadan niku wulan ingkang kebak keberkahan nggih. Nek wulan suci wonten sisinipun Allah niku sekawan niku. Selo besar Sura Rajab. Maksudipun sucikaken niku napa? Maksudipun bilih Allah Subhanahu wa taala nek wonten ing sekawan wulan niku sedantenipun kesainan niku ganjarane tikel tekuk. Napa niku sing kesainan wujudipun ibadah, napa kesainan sing wujudipun muamalah, napa kesainan ingkang sifatipun muasarah. Wong sing jenenge ganjaran niku mboten namung mambu masjid, mboten namung mambu pengajian. Ingat, masjid kalih pengajian niku namung sarana latihan. Kajenge kula jenengan niku terbiasa dados tiyang ingkang sae. Ibu-ibu niku nek pas pengajian tindak masjid niku ketok solehah nggih. Solehah. Piyambakipun santun, nyandangipun nggih sopan. Kene wong wedok nang masjid ngene-ngene bojone, ra enek critane. Raketan ku nang omah mbuh ngene. Sami bapak-bapak niku nek pas pusum pengajian ngoten piyambakipun nggih wong soleh ketoke. Nyandange tek kopian ngagem baju koko lajeng piyambakipun santun ngoten.
Niku nang masjid kalih pengajian. Nah, sami kula jenengan niku dilatih dening Allah Subhanahu wa taala wonten Ramadan. Kajenge kula jenengan samangke wonten wulan suci niku kula jenengan saged napa nggih menika mraktekaken. Menawi masjid kalih pengajian niku sarana pendidikan latihan, lah Ramadan niku nggih latihan. Bulan tarbiyah, bulan pendidikan. Nah, mengke Syawal niku dipun tingkataken praktek kajenge piyambakipun pun biasa nglampahi kesaenan teng Ramadan niku saged dipun lampahi wonten ing wulan suci. Gitu. Sedantenipun kesaenan niku dipun lipetaken. Sedantenipun ganjaran niku pokoke sing mambu-mambu ganjaran napa sifatipun ngibadah muamalah muasyarah niku dilipet-lipetaken. Ning ngeten pelanggaran utawi dosa niku nek sekawan wulan niku dosane ya tikel tekuk masalah. Misuh niku nek teng jaba sekawan wulan niku dosa. Nek sekawan wulan niku misuh dosane niku tikel tekuk malah. Fala tadzalimu anfusakum, mula sampean aja padha saling berbuat dolim. Dolim dumateng Allah lan dolim dumateng sesama. Amargi napa wangsul kedoliman wonten ing wulan suci sela besar sura Rejab niku dosane tikel tekuk. Mula sadèrèngipun kula jenengan dipun panggihaken sela besar sura, kula jenengan dilatih teng Ramadan. Mula sedantenipun latihan amalan ingkang kula jenengan lampahi wonten ing Ramadan. Bismillah. Niku latihan. Sehingga kula jenengan pun latihan ngantek 30 dina. Nggih to, ndek wingi 30 dina to niku. Sing bodone jemah ku ya 30 dina, sing bodone setu ku ya 30 dina. Sing bodone jemah leh nganyaki masalah Rebo, sing bodo setu niku leh nganyaki Kemis. Neng ya enek ana poso Kemis melu bodo jemah. Enek ya ben ora apa-apa urusane dhewe-dhewe. Ning sedantenipun amalan kula jenengan ingkang lampahipun 30 dina niku kajengipun dadi biasa. Sik dhewe Ramadan niku sik dhewe napa? Tarweh. Bar tarweh darus, bar darus sedekah jaburan enten, takjil enten. Njenjingipun mengke poso nganti teko sore, nggih. Niku dilampahi terus ngoten 30 dina, puncakipun wonten nggih menika Zakatul Fitri pan nggih, penutupipun wonten salat Idul Fitri. Lah sedantenipun amalan ingkang kula jenengan lampahi niku latihan. Kajenge mengke Syawal dipun tingkataken, lah kula jenengan terbiasa nglampahi kesaenan wonten ing wulan suci sela besar sura Rejab. Nah, sedantenipun amalan ingkang kula jenengan teng Ramadan niku nek diringkes niku dadi sekawan. Ingkang sepindah Ramadan ngajari dumateng kula jenengan niku kajenge kula jenengan niku qilatut ta'am. Qilatut ta'am niku nyudoleh mangan, nggih, nyudoleh mangan. Bahasa sanesipun ngati-ati leh mangan. Kaya kula jenengan teng Ramadan niku barang halal mawon, ning teng Ramadan kula jenengan kan gak gelem amargi siang niku haram. Darah juan bojone jane ya ayu nek awan moh haram masalah. Mulai kosawa enek es buah seger moh walaupun enek wong. Lan salajengipun kajenge kula jenengan sak mangke wonten ing sak sampunipun Ramadan kula jenengan niku pun biasa cekap kanthi ingkang halal. Ngoten. Latihane teng Ramadan. Poso Ramadan niku nglatih kula jenengan Syawal dipun tambahi amargi man shoma Ramadhana fa'at ba'ahu sittan si Syawalin faka'annama nggih kasiyamud dahr. Tiyang ingkang siam Ramadan 30 dina ditambah nggih menika 6 dina Syawal, maka kaya-kaya poso setahun kok iso. Ngeten. Sedantenipun kesaenan niku normale niku dipingne 10. Nek kula jenengan poso niku 30 dina ping 10 niku 300. Tambah 6 dina Syawal, 6 ping 10 niku swidak. Lah mengke diklumpuk dadi 300 swidak. 300 swidak niku dinten selama setahun wonten ing wulan Hijriah. Dadi kula jenengan setahun niku latihan Ramadan kali Syawal niku. Akhiripun kula jenengan sak mangke medal sange Ramadan niku pun biasa. Kula jenengan dahar niku cukup ingkang halalan thayyibah. Halalan niku maknanipun kula jenengan niku dahar mengkonsumsi niku cukup sing halal. Sik halal niku maksudnya napa? Halo, mikir napa ngantuk? Sabar marep ngantuk. Nggih. Halal niku mananipun ingkang dipun parengaken dipun sahaken dening syariat. Dados kula jenengan sing barang halal teng Ramadan meneh awan moh, lah mengke teng jaba Ramadan niku biasa sing barang haram moh.
Haram niku mengke enten kalih, enten haram zate, enten haram carane. Kula jenengan nek haram zate niku ketoke pun lulus. Ketoke lho ning ya mbo. Halak haram zate ingkang sepindah ingkang dipun haramaken dening Quran. Allah paring pangandika, "Innama harrama 'alaikumul maitatu wadamu walahmul khinzir wa ma uhillah li ghairillah." Innama sak temene harrama wis diharamne 'alaikum kanggo sampean kabeh umat Islam ji al maitah. Batang. Batang niku napa? Bangke. Bangke niku napa? Batang. Rong dina rabar mau batang bangke, batang bangke. Nggih. Batang bangke niku napa? Bangke niku kewan sing mati ra dibeleh. Utawi dibeleh ning mboten kados ingkang dipun kersakaken dening syariat. Mung sak mbeleh kewan niku enten fikihipun, enten aturan mainipun, ada SOP-nya. Ngoten. Nggih. Lah, kula jenengan nek batang misal wong kedusan ngingu sapi gawedhe mati, didol napa dipendhem? Ayo. Niku nek didol enek wong gelem lho, 600.000 jek gelem lho niku. Mboten. Nek sing dereng mati pun dibeleh. Lah mbeleh sapi kok ngenteni klenger. Nggih. Mboten. Nggih. Kula jenengan mungkin mboten nglek nek sampun kambon syariat niku dipendhem. Napa diguwane diguak ngambon-amboni dipendhem. Amargi napa niku batang haram, haram zate. Nggih. Nek wedhus mati padha. Nek pitik mati kene lele. Sosok niku wong ingu lele niku kerjasama kali ternak nggon peternak-peternak ayam niku. Weh nek nggonamu enek sing mati klumpuk nangka tak jupuke, dibakar. Oncal ke nggon lele, ngoten. Ingat status lele niku saking halal berubah dadi jalalah. Jalalah niku napa? Jalalah niku kewan asline halal, gandeng mangane niku batang napa kotoran, maka piyambakipun berubah dadi haram. Ngingu lele pejokane niku enek omah cilik mbene esuk nggo ndodok, ati-ati. Nggih. Wonten pondok pesantren niku ngingu lele, plongne sapi tengok. Maka status lele sing dipakani batang no sing dipakani kotoran niku saking halal berubah dadi haram. Mengke bisa berubah halal meneh sakderenge dikonsumsi niku dikarantina, dipakani sing cetha. Nek berubah maka dadi halal, nek gak berubah tetep haram. Lah ngingu lele ne sapi tene niku nglugur-nglugur niku. Rupane padha sing dipangan. Wah, akhirnya dikarantina seminggu ra berubah, haram niku. Hati-hati. Lah kula njenengan batang niku pun mboten nggih. Nggih. Wadam sing dikaramne nomor kalih siji Pak batang, nomor kalihipun getih. Getih kula njenengan sing gelem getih sing nemplek teng balung jenenge maras, getih sing teng jero balung jenenge sungsum. Ning dhisik cilikane kula niku nek cilikane jenengan. Niku nek wong bleh pitik ngisore bathok. Nggih. Padha. Nah, niku jarene nek bar niku digoreng jare enak jarene. Nggih. Nah, kula nggih wegah derek mboten tahu lho. Memang sing jenenge dikaramne niku enak. Sapa sing ngomongne sing dikaramne niku gak enak? Enak memang. Ning niku memang ujian kangge kula jenengan. Enak kok niku nek haram ra iso. Walahmul khinzir, daging babi nate mangan. Ampun dereng nek dereng pengen mengko. Nggih. Nah, wa ma uhilla li ghairillah lan napa kemawon sing disembelih kagem sanesipun Allah. Ngapunten. Kedusan poyo enek pundene. Mboten enten. Nek nggen kula dhisik malah enek. Ngarep omahe kula niku ngetan 12 mentok pabrik ambil kiri niku enek kuburan siji. Dhisik kuburan niku dikupeng wit asem niku 4, nek wong loro gandengan ngeten mboten cakep. Enek wit rembesi niku piyambakipun wong 3, wong 4 ngeten iki gak cakep. Lah, pokoke nek engko nek jemaah pon bar salat Idul Fitri terus jemaah pon moko wong 2 RT iki mbleh pitik kabeh. Nah, mengke di mana segol apa-apa napa mengke adae niku napa blarak sing di 6 nika dadi telakop jenenge napa? Nggih. Nah,
Ku engke diklumpukne teng mriku diwujubne Mbah Mudin dhisik. Ning basa mambu pengajian ora nek dipikirne digagas sebelah pitik kok dadak ngenteni jemaah pon plus kok dadak diwujubne ning kuburan. Dados napa kemawon sing disembelih kagem sing mbau reksa pundi niku haram. Nek kula jenengan pun lulus, batang moh, getih moh, daging babi gak, mboten dereng gak. Nggih. Lan napa sing disembelih kagem sanesipun Allah kula jenengan pun lulus. Ning kula jenengan niku sok-sok niku mboten lulus. Nggih menika napa ketika kula jenengan haram carane. Nggih, ngapunten. Pun nikah. Empun. Mas, sinten asmane sinten? Mas Romli. Putrane pinten? 3. Mas Romli putrane 3. Berarti Mas Romli niki bendina niku rak mung mikir ngiseni weteng 5. Anake 3 kok mbok epae ora mangan. Mas Romli niku bendina niku mikir ngiseni weteng 5. Ning sok-sok lho niku, mboten Mas Romli tok niku mung conto mawon. Niku mung mikir weteng 5 nek anake loro berarti mikir ngiseni weteng 4. Lah kok barang haram ya jek gelem. Sing bakul dadak nganggo ngapusi. Dhisik cilikane kula niku, nggih. Niku kon lempiti godhong gedang. Ning sing ruwara wek kok njero. Sing halus kok njaba, nggih. Eta pelaku yo aneh. Nggih. Wis niki ngapusi sing elek-elek kok njero njaba sing apik. Engko adole ngapusi neh nang kono wis dinyang 2000 mosok mbok nyang karo tengah, padahal kono ora enek wong nyang ngapusi neh. Ngeten. Sing bakul dadak ngelongi takeran, dadak ngelongi timbangan. Wong kula nate tuku gula. Gula Mbak pinten? 10 kilo. Biasa napa jagong? Gula tek biasa apa gula jagong ki piye? Nggih. Ternyata nek jagong niku gak enek sekilo. Wah, sok mung 9 on, sok mung 8 on barang. Ngeten. Nggih. Sing petani galengan kenceng kok malah bengkong. Napa kelandepen pacule, napa kebanter leh ngobahne kula nggih mboten mudeng. Lah mung mikir weteng 4 kok dadak ngrowaki galengan. Senengane namping wegah mopok. Sing pegawe dadak korupsi padahal gajine wis genah, gaji pokok enten tunjangane enten. Lah kok jek nunjang-nunjang liyane ora ngokeh. Lah nggih, mung mikir ngeteng 4 kok ngantek kaya ngono. Sesuk ngapunten. Kedusan niku kelurahan Karangmalang nggih. Karangmalang niku nek pilihan lurah ngadem amplop mboten? Oh nggih. Umpamane Karangmalang pilihan lurah niku mboten nandum amplop mathuk mboten? Nggih. Lah sing ngaji rung karuan mathuk jemene sing ora ngaji. Saiki nek amplop wong dum-duman pilihan lurah niku halal napa haram ning rasa mbok jawab. Aku wis genah ndak kok ditekokne. Sosok kula jenengan namung mikir weteng 4 barang-barang sing kaya ngono jek gelem. Mula Ramadan ngajari grumateng kula jenengan menghadapi bulan-bulan suci, kula jenengan niku cukup sing halal. Napa haram zate? Napa haram carane niku disingkiri. Cukup siji syaratnya halal. Sak puluhan barang haram mlebu ning weteng niku nek dereng ditokne salate dereng ditampa. 40 dina 40 bengi. Nggih. Lah niku sak puluhan. Ha nek sak piring. Ngaten. Mula ngati-ati kula jenengan. Dinggo budal haji enten hadis. Nggih. Man hajja bimalin haramin idqala labbaik Allahumma labbaik wa qala al malaikatu min waraihi laisa labbaika wa laisa sa'daika wa hajjuka mardudun. Ketika budal haji napa umroh saka barang haram nggih, ketika piyambakipun ngucap talbiyah malaikat jawab tidak ada selamat datang bagi Anda, tidak ada kebahagiaan bagi Anda, kajine sampean ora kanggo. Kenapa? Barang haram. Ngeten. Lan salajengipun. Siji kula jenengan niku nek nggunakne napa mengkonsumsi niku sing halalan. Nomor kalih mboten namung halal tok. Aturan Islam kula ngajari dumateng kula jenengan di samping siji halal nomor kalih thayyibah. Thayyibah niku napa? Thayyibah niku sing enek manfaate, bahasa sanesipun enek gini. Dadi kula jenengan niku seneng dahar panganan halal enak ning ga enek gizine. Contone napa? Gembuk. Gori enak apa sapa ngomong enak? Enak.
Lah nek segone niku raskin, jangan gori, tempene tempe gembuk, cekelane krecek. Arane gisine. Kula jenengan niku sosok ya ngewone. Kula jenengan niku nek sehat niku kon jaga sehat wegah. Ning ketika lara agek tuku sehat. Lah wong mung kon ngombe madu kok angel. Ngombe madu, ngombe susu kok ngenteni masuk angin. Nggih. Jajan sate dadak ngenteni gembrebek. Ora ngono. Nggih. Awak niku sehat niku kudu anugerah saking Allah. Mumpung jek sehat niku dijaga sehate. Nek saged niku 4 sehat, 5 ora ragat. Nek saged. Lah pripun 4 sehat 5 ora ragat? Engko nek enek wong akikoan niku. Segone enek, mine enek, tahune enek, daging enek, buaya enek lho niku. Ning kaya bendina nek wong akikah ora enek critane. Nggih. Ngaten. Dadi kula jenengan niku awak niku ben siji nek pengen dadi tenaga, mangan sing karbohidrat pokoke wareg niku mah dadi tenaga. Nek kula niku jenengan niku ben rada pinter sithik, pikirane ben rada mletik sithik, niku protein sing amis-amis. Nek kula jenengan niku awak ben ra gampang lara, niku vitamin C, buah. Nggih. Lah tuku gedhange kok dadak ngenteni lara. Ndek gedhang malah didol. Ndek pitik malah didol. Nek gering agek dibeleh. Piye to? Lah ketoke nggih ngeten niku. Nggih. Beleh wedhus kok ngenteni gering. Ngeten-ngeten. Nggih. Mula awak niku dijaga, mumpung jek sehat, dijaga sehate, mangan niku siji sing halal sing enek gizi. Nek gizi niku siji lan sijine mungkin beda. Gizi sing ngeten, vitamin C niku paling dhuwur niku teng napa? Mboten jeruk, lombok. Nggih. Vitamin C niku sing paling dhuwur niku di cabe. Nggih pedes memang. Lombok kok gak pedes dudu lombok. Lah nek kokean kok dadi diare, lah berarti kokean. Nek enten tiyang ingkang piyambakipun nek gak pedes niku gak marem iso semigrak. Kenapa? Niku vitamin C. Nek sing ra kuat, engko ya dadi mencret. Ngoten. Lah, lombok niku sae kangge kula ning mboten sae kangge bojo kula. Oh, kon dhisik nom-nom manis kokean leh mangan sambel masalah. Ambi ayam sambele 5 sendok. Ya wis, mbasa tuwek dadi asam lambung. Nah, saiki ora tau nyambel tumpang. Akhirnya enek tumpang. Jadi ya mau tempe basa karo tempe waras niku diulek ora nganggo lombok. Mengko nek pun mateng kula pisah dadi loro nggon aku tak tugeli lombok dhewe. Ngoten. Nggih. Lah piye wong nyate kudu ngono? Nyata. Enten tiyang niku nek dahar daging wedhus niku malah darah tinggi, padahal jane ya ora. Siji lan sijine beda. Mula nek vitamin niku wong kokean vitamin ya masalah, kurang vitamin ya masalah. Ngoten. Nah, siji sing halal, loro thayyibah sing enek manfaate kanggo jasad. Nomor 3 kulu wasrobu wala tusrifu. Mangan yo mangan ning aja pol-polan. Enak, halal, bergizi pol-polan. Akhire dosa dadi diare. Kokean lomboke? Nggih. Mengke wong kok lara niku sebabe mesti 3. Siji enek sing kokean mangan, siji kokean mikir, 3 kokean leren. Kokean nyambet gawe ora leren ya lara, masuk angin. Wong kok gembrebek niku masalah apa? Kurang turune, nggih. Wong kok asam lambung kabotan pikiran. Wong kok diabetes, wong kok gula darah tinggi, wong kok kolesterol, wong kok asam urat niku mesti kokean mangan. Mula mangan ya mangan. Enak ya enak, gizi ya gizi, ning aja ora pol-polan. Ngeten. Ramadan niku kula jenengan niku diatur to. Dari namung ping kalih to. Nggih to. Nih, Bu ngeten. Nek Ramadan karo gak Ramadan jenenge blonjone boros endi? Boros Ramadan. Lah mangane ping pindho malah boros iki piye? Lah nek gak Ramadan gak enak ngono. Ngoten. Ngoten. Nggih. Mula kula jenengan siji, kula jenengan diatur dilatih dening Ramadan kilatut ta'am, ngati-ati leh mangan. Aja kokean, aja kurang. Di. Kajenge kula jenengan samangke bar Ramadan rono masuki bulan suci niku wis gak gelem yang lain. Sing halal tok, sing thayyibah tok, tur gak kokean. Amargi ngeten, ora ngendikane Nabi, ora enek wadah sing paling elek sing diisi menungso kecuali weteng.
Tidak ada wadah yang lebih buruk yang diisi oleh manusia kecuali perutnya. Lah mung anak telu ngiseni weteng 5 kok barang haram jek gelem. Mboten ngoten. Nggih, hati-hati. Ji, nomor kalihipun, kula jenengan dilatih dening Ramadan qilatut ta'am. Nomor kalihipun, Ramadan ngajari kula jenengan niku qilatul kalam. Bismillah. Qilatul kalam niku maknanipun kula jenengan niku kon ngelongi leh omongan. Hati-hati leh omong, sebab gara-gara omongan iso dadi jotakan, gara-gara omongan dadi neng-nengan, gara-gara omongan wong iso padu. Gara-gara omongan enek wong pingget atine. Mila kula jenengan diaturi dening para ulama, mbah-mbah dhisik aja waton ngomong. Nek ngomong nganggo waton. Nek teng Islam falyakul khairon auliyasmun, nek iso ngomong sing becik, nek gak iso ngomong sing becik menang. Nggih. Ngantos-ngantos diatur dening Islam teng Al-Isra ayat 36. Nggih. Wala taqfu ma laisa laka bihi ilm innas sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhum mas'ula. Wala takfu niku nek sing ngartekne niku tiyang ingkang paling paham babagan agama sak sampunipun Rasul nggih Abu Bakar. Abu Bakar ngendika, wala takfu kowe iki aja ngomong. Ngomonge ra entuk. Malaisa laka bihi ilm, nek sampean gak ngerti ilmune. Nggih. Wong nek ra ngerti rasa ngomong, rasa kakean komentar. Nggih, bodho ra bareng niku masyaallah do komentar kabeh. Adek kaya mudeng-mudeng orang. Sing basa bodho dina jemah nyalahne sing setu, sing bodhone setu nyalahne sing jemah. Piye to? Ora mudeng-mudeng melu ngomong. Sing ngomong niku ben sing mudeng-mudeng mawon. Sebab napa? Nggih, innas sam'a kan wala takfu kowe aja ngomong. Malaisa laka bi ilm, nek sampean gak ngerti ilmu. Kenapa? Kula jenengan kok gak entuk ngomong nek gak ngerti ilmune. Innas sam'a sak temene pamireng. Wujude niku ainun napa uzunun. Uzunun ki kuping, fungsine kuping niku samiun nggo ngrungokne. Kula jenengan niku nek krungu napa mesti komentar. Bu, halo, jenengan nek enek wong rasan-rasan ngalih ngrungokne napa melu urun? Niki. Ten melu krungu. Aku ndek mben lah melu urun. Cijine aku ndek mben yo lho ngoten. Nyat wonge yo ngono kuwi aku yo wis tau lho tambah. Ngaten. Padahal ngeten, nggih, kula niku jenengan niku napa ngomong mergo krungu terus ngomong niku diarani napa tiyang ingkang ngapusi. Cukup dikatakan pendusta nek wong ngomong mergo krungu. Mula napa ingkang kula jenengan rungokne terus kula jenengan melu ngomong, hati-hati. Bakal dijaluki pertanggungjawaban dening Allah. Kowe kok melu ngomonge apa? Wal basara niku basirun niku napa? Paningal wujute niku ainun mata, fungsine mata kuwi nggo ngulati. Kula jenengan krungu apa dadi komentar, kula jenengan roh apa dadi komentar. Padahal kula jenengan krungu lan roh ora kudu komentar. Nek kula jenengan memang gak ngerti ilmune. Wal fuad niku bar napa nggih menika panggonane barang niku jenenge kolbun. Kula jenengan nggo ngrasakne, krungu apa roh apa ngrasakne apa niku dadi ngomong. Kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kabeh bakal dijaluki tanggung jawab. Lambene kula jenengan iki tau ngomong apa kabeh. Engko sing nate medal, sing nate dienggo omong apa niku ditekoki kabeh. Setunggal kalimat ingkang medal saking lesane kula jenengan kok kleru. Niku ndadekne cemplungne teng neraka niku 70 taun niku teko intipe. Ngoten. Nggih. Mila sahabat Abdullah Ibnu Mas'ud ngendika, ora ene anggota jasate menungso sing layak dipenjara dilakban kecuali namung lesan. Nek sahabat Umar Ibnu Khattab, wong iki kokean ngomong, kuwi kokean salah. Wong nek kokean salah, kuwi kokean dosa. Wong nek kokean dosa niku neraka nggon. Ha nek ning pengajian ngeten iki sing kokean ngomong sinten? Gua mangganti kula ndak kokean salah. Nggih. Dene. Nggih. Mula ora gaco ngomong kudu nganggo ilmu. Mila enten kalimatipun Allah ngeten wonten surah An-Nisa, mengke enten kalimat la khaira fi katsirin min najwahum. La khaira ora enek ganjarane, ora enek kebeciane.
fi kadirim saka oke-oke min najwahum sing diomongne wong-wong kuwi mau. Omongane wong-wong kuwi mau oke-oke iki gaene ganjarane ila kajaba man amara bi sedaqatin kanggone wong sing ngomong niku ajak-ajak sedekah. Nggih, ajak-ajak sedekah. Sesuk ngapunten. Misal jenengan tak jak sedekah kersa mboten? Halo. Misal jenengan tak jaluki sedekah kersa mboten? Ya genah ganjarane moh jemene lek ganjarane. Misal umpamane jenengan tak jaluki semen siji-siji siap mboten? Orang mboten nggo omahe kula, omahe Allah Taala. Ngeten tak kula critani. Ndek Ramadan kula niku itikaf teng Jenawi. Lajeng tanggal 26 Ramadan kula dijak teng kampung jenenge Demping. Demping niku kelurahanipun Anggras Manis, kecamatanipun Jenawi. Demping niku kampung Hindu, 100 kakak, muslime 15 kakak. Iya niku. Tahun wingi niku jane akeh sing wis mlebu Islam ning gawe sing bimbing baline. Tahun wingi niku jane arep gawe masjid ning gandeng RT-ne Hindu ora entuk, gak diizin. Ngeten. Niku piyambakipun nek sing muslim niku nek arep Jumatan munggah deder ngoten, niku teng Anggras Manis. Nek mboten medhun julek ngoten, niku teng Kampung Glagah. Adoh. Dados nek Jumatan napa tarwih rono. Lah taun menika nggih, niku RT-ne ganti, jek Hindu, ning bojone Islam. Sing lanang Hindu, sing wedok Islam. Anake Kristen. Indonesia to niku, Indonesia. Nggih. Akhiripun nggih sing lanang niku saya nyawang bojone niku wirawiri munggah medhone tarwih napa niku akhiripun mbok timbang tarwih ado-ado nang omah ngapa to wong-wong jak tarwih nang kene. Akhire Ramadan dhewe wingi 30 dina niku tarwih nang omahe wong Hindu pijal. Gak ndek masjid. Tanggal 26 kula digeret mriku dijak mriku sorene teng kampung Dopo niku nggih separuh Hindu separuh Islam. Lah niku malah muslime mung 15 kakak. Akhiripun nggih, yo adan ning gak nggo speaker wong nang omahe wong Hindu. Lah akhiripun kula dipeksa kon ngimami ya. Ning dhuwure kula lah ngimami niku sajen niku sadunak. Nah ngene wong Hindu ngarepe kula niku lemah loro niku digathokne ning saka sela-sela lemari niku napa? Menyan, dupa. Akhiripun rampung tarwih. Sing tarwih niku sekitar wong 30. Rampung tarwih. Nggih niki RT-ne ajeng bangun masjid monggo dhisik gawe entuk niku sakniki monggo. Langsung enten wong telu mawakafkan tanahnya. Nggih kula mawon. Enten tengah desa ngono enten lemah niku ambone 6 kali 6. Mereka nek mbamel masjid ampun gede-gede umate tembe sithik. Enten melih teng rada dhuwur ngoten deder ngoten pinggir desa. Niku pinten 11 kali 10 12. Lah bar tarwih niku terunyukan survei lemah. Akhiripun nggih bismillah pokoke nggih namung usaha. Lah mengke sakderenge masjid teko jenengan diajari maca Quran sik, diajari salat sik. Mengke nek ampun enten masjid kan iso salat dhewe. Akhiripun kula ajukan nggih mugi-mugi cair ndek wau pun disurvei saking sing ajeng bantu masjid. Ning bantuan masjid niku rak mung 60 40. 60% niku bantuane, 40% niku dhewe. Lah nek terus danane entek 200 juta ngeten 70% pinten? Ya mung seturane mbok kon nyangga wong 15 kuwi mau 15 kakak mboten saged. Mila lho niku. Nek jenengan kersa tak jak sedekah semen siji. Nek ora ya ora apa-apa. Ngaten. Nggih, kita pripun? Ora apa-apa, nek kula namung ngabari. Kalimat sing enek ganjarane niku aja-aja wong niku jak sedekah. Lah kula jenengan omahe cedhak kaya ngene dalane leter ora budal ning masjid. Sing dalane ndeder budal. Ngoten. Gandhe masjid. Ngoten. Nggih. Nah, au ma'rufin omongan sing enek ganjarane niku siji ngajak sedekah, nomor loro ngejak taat marang Allah. Au islahim bainan nas, nek mboten kalimat omongan sing enek ganjarane niku nggih menika wong sing ngrukunke wong sing jutaan. Ngrukunke wong sing neng-nengan. Pertanyaanipun, wong Islam jutaan entuk mboten? Entuk sira entuk piye? Entuk. Wong Islam niku jotaan neng-nengan entuk ning gawe entuk punjul kok 3 dina. Mula nek arek neng-nengan perjanjian sik, engko 3 dina lho ya ngono. Ngoten. Nggih. Oleh asline mendiamkan tangga, oleh.
ning gawe entuk punjul kok 3 dina. Mergo masalahipun enten 3 tiyang ingkang salate niku gak ditampa. Ning pun isa. Pun nggih, 3 niki sisan. Ya. Wong 3 sing mengke baratan langsung komat nggih. Nggih, masalahe mengke kula barisa teng Gemolong. Siji wong sing gak ditampa salate niku pemimpin sing gak disenengi rakyate. Ngapunten iki Pak RT enten mboten? Mboten enten? Nggih, mumpung ra enek. Nggih. Nek nganti RT niku berbuat dolim rakyate siji gak trima niku salate ra ditampa dene. Wis rasa nganggo RT, masjid wae. Mimpin salat niku ra ngimpami salat niku. Niku nek makmume gak seneng, niku kula jenengan salate ra ditampa lho imame. Makmume ditampa ning kono gak ditampa. Kenapa? Siji, mergo mungkin akhlake elek, yang kaya ngono dadi imam. Nomor 2, sok-sok niku jane wonge akhlake apik, maca Qur'ane apik, ning kedawan. Matur ta niku? Lho, enten surah niku jenenge surah Al-Muzammil. Al-Muzammil niku 20 ayat. Ayat 1 teko 19 medun pisan. Nggih. Lah, bar medun ayat 1 teko 19 niku setahun iki gak medun ayat wis rampung ya. Akhiripun let setahun nembe medun ayat 1 tok ayat 20. Ayat 20 surah Al-Muzammil kuwi ngandani imam sampean nek ngimami wong kaya aja dawa-dawa. Kenapa? Siji, mburimu enek wong tuwa. 2, mburimu iso enek wong lara. Nomor 3, mburimu kuwi enek wong selak perlu. Lo nate ngisi Tengawi, dina malam Minggu. Takmir masjid niku adul-adul. Sat, kula nduk Jumat salate kalih ndoprok. Lah enten apa salat kok kalih ndoprok? Lah Mas Saipul niku kene asam urat ana dawane ra umum, aku ndoprok sisan. Nah, ngeten iki lho maksude. Ngaten, nggih. Mula imam niku mengimami wong ra entuk dawa-dawa. Ning sing dawa ki sing piye ngono lho maksude. Nggih, ngeten. Nek salat subuh niku kon ndawakne. Nek zuhur kalih isya niku sedengan. Nek asar kalih maghrib niku sing cendak. Sing cendak ki apa rasah dicontoni pun jenengan pilih bendina. Sing sedengan lho niku zuhur kalih isya wasyamsi waduhaha walaili idza yaghsa niku sedengan. Sing dawa hal ataka hadithul ghasyiyah niku saya cendak. Mengke sing dawa khusus dina Jumat niku rakaat pertama niku asad jedah 3 rai. Rakaat kedua al insan 2 rai berarti sak kebet. Ning ngeten niku ya nonton nggone. Neng pondok ya karepmu. Lah sampean ngimami ning musala pasar subuh subbihisma rabbikal a'la. Do dehem kabeh. Oh selak dodol malah dawa. Ngoten. Ji, wong sing piyambakipun salate ra ditampa ngimami wong akeh, mimpin wong akeh ning gak disenengi makmume. Ngati-ati. Imam sing paling becik sing disenengi makmume, makmum sing paling becik sing taat marang imame. Iki sing salah imame apa makmume niku? Nggih. Siji, nomor kalih sing salate ra ditampa ngapunten nesu. Imro'atun wong wedok sing lanang nesu. Wong wedok niku imro'atun batat wong wedok sing ngantek bermalam, malam itu sing lanang nesu niku salate ra ditampa. Mula wong wedok nesu karo wong lanang niku ra entuk. Dosa. Apapun alasannya wong wedok niku nek-onene wong lanang tetep dosa. Ning wong lanang ndadekne wong wedok muring-muring ya dosa. Nggih. Mula ibu-ibu piye carane sing lanang niku aja nganti nesu. Ning sing gawe nesu niku sing lanang sing wedok. Ya iki. No terakhir, ji wong sing mimpin wong akeh ora disenengi makmume, napa gak disenengi rakyate. Nomor 2 wong wedok sing lanang nesu ngantek sing lanang niku dangang. Nomor 3 nipun ar-rajulani mutasarrimani, wong loro sing neng-nengan. Wong loro sing jutaan dadi banyu rarep nyuwek dadi godhong rarep nyawuk ngoten. Nggih. Walik. Oh nggih. Nggih ngoten. Ngoten. Dadi wong niku nek neng-nengan ngantek punjul kok 3 dina sing 3 dina salate jek ditampa bar 3 dina salate ora ditampa kabeh wong loro niku. Mula ngati-ati. Neng-nengan monggo ning pokoke 3 dina
bar. Oh, ngoten nggih. Siji kilatut ta'am ngati-ati le sing mangan sing penting halal nek iso enek gizine tur jokokean. Nomor kalih kilatul kalam aja kokean komentar. Ngoten iso dipun lajengaken kesempatan candhaipun kita akhiraken kanthi kalimat subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.